Paten Bantaran Srebab Kadhi Paten Ponorogo lain maneka taping Patih Pujaga Namya Patih Pujaga Muda Ngabiyang Tarun Kadhi Paten Kediri Kasapulu badhe nanggaraken kusmaning Ayu Dewi Songgolangit Raja Sekti Mandraguna Karang tegas Bapak Palu Pandhe sisaning Garindo ayo ditanjaki alon-alon watoning pokok lakon gremet-gremet watoning pokok selamat lihat watoning pokok kedadak ayo ditanjaki ya Liya waton ing pokok kecandak grepet-grepet waton ing pokok selamat apa kuwi ditanjake cok ayo awas mayang koro ribut ayo ayo bang kayak disampui bang konsentrasi ayo sang ditanjake sang ayo le elat dalah kesuseten yo bang ajaran bang piye mbah piye
Bapak mancet enggak kowe. Urung wayahe becut dong. Lah ya wayahe no. Lah. Ayo, ngono neh. Loh, kowe sik. Kowe meneng sik. Ora, wedok. Yo wis. Mike diseleh, ganongane dicakot. Karepe dodong ngono. Piye Pak Dong, kon piye? Heeh, dicencang ya. Aduh. Sik dodong urung Oh, muni sik. dong. Dong urung muni. Oh tah goblok. Gamelane ben muni dhisik lho Pak Dong. Dong, Ini lho, Piye Sak? Kowe. Contonono biasane Dong. piye? Kowe. Kowe sing tuwek dhewe. Ngono. Iki no. Iki mati. Iki ae. Iki gampang kesel pisan. Oh mati. Gampang linu sikile. Gampang mati. Ayo dong. Kono. Tak kowe. Ya. Mas. Topain digawe Mas. Lah, gamelan muni lagi dipecut dong. Wong ora muni mau pecut to ya. Ayo Mas. Hai. Seno. Nyapune to dong. Piye kok angel men to rumah Dok. saku? Awakmu kok ngono to? Kok panis sentimen mek ganongan to? Dok. Sa, dolodong kok sentimen mek awak dhewe to, Sa? Lah ya. Sentimen Dok, apa sih to? Ngene sono aku yo dibur wagane to. Awak dhewe ado-ado lho, Dong. Ado-ado kok kono rene lho. Entar goblok, dodol goblok. Lah iya. Heeh, njajal majep kon marai ganong. Heeh lah, dong. Oh, pas Ganong. ayo gawe ganongan kon marai ganong. Urung tahu to. Ayo, ono. Kan urung tahu. Urung tahu. Ya, nong. Nah. Wis jajal awakmu sing ganong aku tak sing mecut. Iya, setuju ora? Oke, ngono. Wih lho. Jarang-jarang ada ado-paran kok kene rene kok. Ah, kudu iso. Iso. Raimu kaya luwak. Ora iki jare nyonkrok. Piye? Ayo. Sekali-kali. Kok- Dong. Apa? Sekali-kali. Maje ndang pasangan ganonge pasangan. Oke. Sik to. Piye? Jiro lupat mopat. Kowe. Apa kuwi? Sik baleno. Baleno, lemu ngitung mau kowe. Jiro lupat mopat. Sik bar 5 kok papat ki piye? Jiro lupat mopat. Pat. Oh berarti Mopat. kan. Oh Iki. dudu dodong. Itu. Oh ganti. Sapa ki jenenge? Ayo Maju. jajal, maju ayo. Loh. Aku mbek Resa tok ning kene ta loro tok. Lah iya. Biasane ngene iki kon batu. Jiro lupat Mopat. pat. Bar Pagah lho. bar Maju. 5 kok panggah papat to? Jarang-jarang. Sik to sak, lek menghitung jajal pisan kas aku gak kleru. Jiro lupat mopat. Loh, Loh, kok panggane kono mandek ya? Lah saya apa watok iki? lah kok gagal. Ayo. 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 Jarang-jarang iki. Ora iso. Gak wani. Mak. Danong. Ganong. Gak wani iki saya. Murus. Anene gah. Heeh. Moh. Jajal yu. Moh, kowe, pokoknya kowe. Ayo, Mak. Ayo, Ukur-ukur lho. moh. Kok ukur-ukur ini. Apa iki? Oh, ya batar pilek iki. Lho, cacahe urung rene Beh. barang mok silup ba. Kowe nyapa ning kene? Ojo sa,
Sik ya, sepurane aku gering, dina iki telekku putih. Loh, Matane kethek. teleke putih. Wis ki ya, wis. Ayo, Blung. 4 4. Pertama diblong sing marai. Pat, mau Kalian pat. Meri blong panggan. Jiro lupa kopat. Lho, mandeke nek kowe malian, Kang. Ayo naik, naik. Ojo ngiyo pae, aku lho manas. Nyapa? Iki lho, Enek. cah jilo lu telu wae isin paling. Kowe melok kono piye jane? Melok ndi? 4 mau 4. Ya wis, komunitasnya kepala komunitasnya. Lah ya. Cah telu ki lho. Dato. Nyapono. Jiro lupat mopat. 4 mau 4 depat. Heeh. Ayo, Blung. Ayo blong. Ayo Pak Blung, jumeneng Pak Blung. Ukur-ukur. Serek. Serekan. Serekan, Dok. Wes ora usah ganong serekan. Mi, Iso. mi. Jeblok gak nganu blas e, ora kerja blas iki. Mi, Malah iyup ning yupan lho mi. ayo mi. Lho, dijak kerja mall jemblong. Ayo. Dari panas. Ayo, Ora ngesakne sawi sikile linu. 4 mau 4. Ayo blong. Ayo. Ayo. Ayo, bopot jemblung. Lah ngono lho, ono. Lah ngono. Ayo, ganongane dipasang. Ganongane dipasang. Loh, Raine buta. Lah nyapa kowe kok ganong. Ganong. Loh, Kowe gandong. Sampean kon ganong. Kowe gandong tok. sa kupinge budek iki. Iki cah goblok iki. Wis tak omongi to. Ayo, Sing ayo, Pak mencet Blung. ganti aku, sing ganong ganti sing Ah. ganong. Sing mecut dodong dong. Sing mencet Pak Dong, sing ganong bopot jemblung ngono apa piye? Weh, gak usah jeblong, aku ae sing mecut. Oke, Sam. iso. Aku iso Ju. mecut. Ya tak omongnya lho. Aku ro kertumu lho. Ya wis iki ae, sapa ki? Pokoke cah jilo terus. Sukri. Aku ro kertune cah ki. Ro kertune cah. Ayo unggahno kabeh sa, bareng. Ayo. Ayo. Kowe mencet apa gak? Lek gak mencet tak buka kartumu kene. Ayo. Mosok awak dhewe cah loro mosok jiro lupat mau nempat. Nah, Mosok rawani to? Loro mosok nempat ta rawani. ngopat. Ayo, ayo Acung. Ayo. Biar. Kelopak. Ayo ndang sapa iki? Patuh lho. Ayo. Ayo po. Oh tak kau bablok manjat lho. Ayo. Walah. Kemplewelet. Matamu ini duer. Boleh ragudak rasa kemlelet. Der. Lah adalah iso. Oh, remu 4 mau 4. 4 po. 4. Ayo kowe cah telu maju ora? Tak buka kowe kok kene, tenan. Ayo maju ora? Salah siji maju. Ayo Andika. Ayo. Tak buka lho kowe kok. Kok kayak siji. Mi munggah mi. Anak buahmu ki mi. Nyapa? Mimi boloku. Mimi. Mi. Rewel pecat. Ya, pecat kowe. Sapa sing dipecat? Buahmu mi. Jeblok. Rewel ayo. Ya kowe mi. Jiro lupat kopat. Kowe. Maju. Oh tak kau pamlek basu bosok kowe. Maju. Maju. Oh iya, oke. Adut. Ayo. Ayo. Ganongane dicandakno. Pasangno Pak Blung. Pasangno. Jangan lagi. Ayo. Oh.
iki jane anak boy sapa to jane? Pat ngopat. Kowe maju kok dlogok. Sik to wayahe sapa to iki jane kondang maju. Sing pertama perwakilan. Pertama Ayo kowe. Ayo. Aja duding-dudingan kabeh wani. Wajahmu gak asing. Ayo to. Ayo maju. Ayo. Loh, ayo maju sik. Ora enek sing garap iki tenanan. Tenang. Ayo maju. Maju. Ayo. Maju gak? Maju. Wis barang, ayo. Ayo to gendang. So. Ayo Mas Doni. Wah. Ayo. Mana? Ayo solah to. Wah, cah gendeng. Kena pecut iki. Kena pecut. Sawarana solahe sa, iki gak roh solahe. Beh, Kuwi. marai. Heeh diwarai no. Kok ngono to? Mutung iki. Loh, Ngono. aja mutung. Aku ora mutung to. Sik. Aku ora mecut to. Pisan kas, Mas. Psikopat. Dulon to ngono iki dulon lho, ngono kuwi lho dulon. Aja Enggak. mutung. Ora mucut aku. Wah, Aku Lah. apa video gubet. nah. Aku tau petuk awakmu ning sebelah. Ngendi? Di PHK. Ora. Tau petuk tok iki. Ayo, cut. Dong. Bangkak iki. Wes tak idole dodonge mecut. Gak Cok. aku mah wis gubat bener raiku kok wisan. Ayo, cut. Ayo dong. Dong. Mecut tok ele. Jiromu mopat. Ayo. Nyapa kowe lho ngatur apa diranan. Yo bene jam 4. Ki anu iki. Mei. Pecat. Asa, wis lagi tunjuk awak dhewe ben semecut kono ya semecut kono. Ngendo. Wong wis digawe terus dipecut gare kena pecut to, mo. Wis awak dhewe sing anu, sing tampil awak dhewe masuk ta loro wis bene. Los. Wes. Wis awak dhewe ikhlas. Berdua tatang ya, Sa. Heeh. Mi. Calon los ya. Calon tok iki. Ya. Oh, mi. Lah iso kok tambahno ngamburi mi. Oh iki tang loro tok lho bedone lho itunge. Remo dinglik. Angger-angger ngono kae ya, Sa. Ya. Kok mesti ngene iki yo yo. Kecewa. Bapak lupa-lupa. Ayo. Lah yo jiro lumpat mopat yo mo ya. Lah ya. Wong ngancane awak dhewe kerja yo mo ya. Lah malah nutupi irung barang ngono jare panasen ngono. Rumasane awak dhewe ra panasen. Sing tuwek sama situ, Pak. Ayo. Gas. Ayo, Mas Doni. Langsung. Ayo. Joget. Back. Yo, back.
Sa? Loh, ben selamat ya, Her. Oh, ben selamat ya. Penting ya. Selamat penting. Mak Der. Tarik. Ben selamat. Duer. Mak der terus tangane ngene. Pecute piye kuwi, Sa? Manuto. Lah dalah kok ya teko wae. Ini loh. Der. Heeh. Yo, tarik. Jane piye to? Main lolok ngono to. Sik. Sing lek marahi sing bener Sa, jajal Sa. Bingung ketoke. Sik to ya. Awak dhewe didelok wong kene wong akeh iki delok awakmu gak sungkan to delok no. Lah kuwi lho sakmene biyane lho sing delok. Lah awak dhewe. Lek marahi sing tenanan. Mbok sing tegas. Awak dhewe gendeng. Yo ora ngonone mbok yo sing marahi sing tegas. Mosok kaya ngono kuwi mau lho, Mak. Biyen terus ditegesne Sa. Wong gak paham ketoke. Cah iki idiot. Piye? Diperjelas. Makder karo ngene. Iki njaluk diperjelasi berarti ya wah. Njaluk gawa pecut. Gawa pecut dadi makder ngerti dheke. Sik, jajal contono Mek Sa. omongan tok kuwi mau. Jajal contone piye? Yo ramuni lho nyontoni. Oh alah. Sik, coba lagi. Ayo jajal tenanan. Piye ya? Iki tanpa gamelan. Dang. Terus piye lanjutane? Aduh. La. Lah kaya lutung malah. Ya Allah. Mi, nemu anak gua teko gitu Mi, ya Allah. Kaya kaya jene urip-uripan kaya ngene iki. Ini cah awak gini. Saya kawak saya penak. Yo no. Los. Mayang karo ribon. Ribon. Duduk lho ya. Aku ribon. Cangkemmu musuh. Lambemu aku ora meneng ae. Kowe mau didilding aku lo meneng ae. Yo lambemu musuh bean. Ora biayaan aku lo meneng ae. Mayang karo Ribon. lah cangkemmu musuh bean. Maine nek ngaduk Sono ageng. sono ageng sono go Bawa. RT RT piro? lali wong kowe masih nyerok aku lali. Terus masamu lho ya. Ngapain kamu? Ayo, saiki ganti lanjut awak dhewe. Ya. Iki mulek ae dikongkon. Senajan cah tok los Her. Oke. Gur loro ora apa-apa wis ben sakene. Ayo Don. Ayo Don. Ayo Mas Doni. Lah, dalah. Sita ae. Dak bangun. Ayo kita sakit. Konsentrasi, Pak. Ayo. Ayo.
dedeg tak dedeg gler. Ono. Lah kok geng piye maksudmu iki? Kok gedeng piye sih? Aja luwe nemen gendenge musuh Resa. Meneng. Kok Resa wis kaya ngene, masa mau tambahi gendeng arepe? Sik meneng. Tapi kowe waras ya. Waras. Nemen. Menje karo lago meneng. Ayo, dah. Tang den tak dedeg. Hop. Goblok jare. Yo, jare bener jare. Ayo bareng yuk. Sapa iki? Ki sapa iki? Mimi. Ngapa iki? Iya Mi. Wis ayo ya Mi. Ya. Mimi apa nyanyi lagi janji loro to? Wong lagune loro anti loro nek janji loro. Lag yo. Tang den tak dedeg teng kok pekok. Prayekine dhisik lho. Ayo dan. Iya. Yo. Ayo Sa. Awas. Ditanjake so.
Ayo durasi. Durasi. Ayo kan. Konsentrasi, Bang. Ayo nyuwun tabaing pangestu para kadang mitra sami. Alon-alon joget. Hai. Yo. Beri tepuk tangan yo. Banyak guru ribut. Lalu. Hati-hati. Sing hati-hati. Konsentrasi. Lalu. Lo. Yo. Iki sasampunipun gegojekan wonten praja alun-alun. Semoga suka parisuka mersani medalipun Prabu Singa Kumbang, Singa Kucing, Singa Laut, Jopati, Jatra Sura.